Ya misalnya ngene Mas, wong wis jilbaban. Dulu tujuan jilbaban itu adna ayu arafna fala yudin. Dia dikenali bahwa dia afifah, wanita yang wiki, yang enggak mau zina. Kemudian karena dengan ciri itu enggak disakiti. Sekarang tapi misalnya jilbaban, terus tapi janjian. Mampir ya Pak. Dan jilbaban kok muni ngongkon mampir jam 11. Bisa. Ya jilbabannya tetap wajib, tapi itu tetap dekne melakukan sesuatu sing menunjukkan ndak afifah, ndak. Makanya masalah jilbab itu kombinasinya kalau ingin benar ya jilbaban dan punya perilaku sing ora mengajak ke arah negatif. Mulane garwane Nabi didhawuhi nak kowe takwa tenan fala yahdhurna ni ya nisa nabi lastuna ka hadim minan nisa ini taqaitunna fala takhdurna bil qauli fa yatma alladzi fi qalbihi marad. Wong wedok nak takwa tenan ning pangeran aja geman omongan alus, omongan sopan mbek wong lanang. Mergo wong lanang sing tukang ngeres pikirane disopani iku pikirane nger. Manane disangka gel. Ya misalnya wong hidung belang, takok wong ayu. Mbak, alamat beduan pundi? Nggih monggo kula teraken. Pikirane wong nakal iku terus diterno iku yo. Wah, saiki kok gampang. Padahal kadang saiki salihah tenan duwe akhlak nak wong kesasar iku ditulung. Tapi kena wong sing pikirane ngeres. Monggo kula derekno. Wah, hasil iki kan. Lah, sing apik wong wedok sing ayune ora usah sopan, fala tahduk nabil kau ora sopan. Mereka lo ngalor. Lah mungkin ngalor itu tiba, engko-engko ora roh dhewe. Kudu ngono, ben pikirane gak ngeres. Soalnya sing takok wis wong buku kok Mustofa terno ora apa-apa. Dituntun ora apa-apa wis. Wis udur wis ora duwe apa. Sahabat. Tapi ya tetap haram lho. Mun anuntune kesuwen ya eling. Paham ya, jadi butuhnya itu ngono, jadi filosofi jilbab, filosofi sopan. Mengenai sopan itu orang kabeh wong wajib sopan, sopan kabeh wong wedok ya fayat ma'alladzi fi qalbihi marutun jelas ayate. Fala taqdu'na bil qauli khom. Uduk itu maknane apa so? Wong wedok itu nak pancen takwa tenan ning pengira. Nak omongan mbek wong lanang sing fasik, kudu sopan nemen-nemen. Mergo mesti fayat ma'alladzi fi qalbihi marutun. Wong sing pikirane ngeres kesopanan perempuan dianggap gel. Saiki wong ada gerakan sopan santun yo ora pas. Delok-delok sopan santun ambek sapa? Konteke iku opo? Kaya senyum iku ibadah. Senyum melo dhek bagus ibadah. Repot. Nggih mboten. Jadi wong ku was angel nerangno kowe ku. Mau paham iki yo. Nggih. Insyaallah insyaallah supaya paham. Tapi yang penting ngoten guys. Pokoke ukurane iku yu'rafna fala. Sementing itu perempuan yang paling pokok itu punya sikap atau gaya hidup sing memastikan dia itu ra gelem dijak wong liya sing ngajak sir. Itu saja yang paling pokok. Tentu jilbab tetap wajib, tapi di luar wajibnya jilbab adalah yo jilbaban yo nunduknya sikap ra gelem. Ojo kok jilbaban tapi nunjukno sikap. Yo perkara. Wong tujuane dalika adna ayu arafna fala. Ya jelas ya, asbab nuzulnya jelas ya, napa? Bita'arudi lahunna bi khilafil iman. Ini iki kula waca gitu terus kula waca mawon sarai. Asbab nuzulnya napa sarai? Niki sababun nuzuliha annal munafiqin kanu yata'arraduna lin nisa bil adiyah yuriduna minhunna az-zina walam yakunu yatlubuna ilal iman walakin kanu la ya'rifuna al-qurra minal amat li anna zayyal kulli wahid. Jadi gampangane dulu itu pakaian atau gaya hidup digo simbol iki gelem iki ra. Paham ya? Artinya wong wedok-wedok sing yakin gak kepengin zina kudu duwe simbol atau sikap sing nunjukno dekne iku gak gelem. Tentu diantara itu adalah jilbab. Tidak hanya diantara loh guys. Tapi jilbab ini juga harus diperkuat dengan sikap tegas. Nah misalnya kejilbaban lah terus ramah, misalnya orang takok jam 11 dalu lewat ning juan. Pak dalam merugen putih monggo kalau didono tidak lewat kali Gajah Wong misalnya. Mesti pikirannya fasik. Waduh monggo niki ngene piye kan yo ngeri kan. Nggih mboten. Kudu tegas.
Wong lanang gugah gagang nek takok delok ning Google lho. Takok. Tapi bojone Ki Mustofa niku pikir lah sembrono. Ditung itu fase, wong nek bojone Ki fase gede. Kudu judes ngono. Lah repote iku di bojo judes iku ora seneng, padahal baru kayak judes iku wong liya ora doyan. Mana ada bojo judes alhamdulillah. Dadi pangeran dia judes iku niate iku apik. Malah kayak nyesal di bojo judes. Karena misalnya bojomu ramah mbek wong lanang-lanang yo wis sumpek tok. Lah saiki malah repot, mbek wong liya ramah mbek bojone judes. Waduh, ora roh. Jadi jelas ya, jadi intinya itu ayat ini turun ketika ada satu sikap atau perilaku atau pakaian sing disinyalir kudu digelem atau ora. Terus wong sing diminta lara gelem kudu tegas dalam berpakaian, dalam bersikap. Lha iku jenenge dzalika adna ayu arafna falai. Bisa terang jero-jero pokoke ngono ya paham ya. Wis nggih paham. Lah soal mripat sitok mau dawuh Imam Syafi'i. Ora dawuh pengen harus jelas. Maksudnya cara sugeng lah tak nyam. Ono wae Mbah. Nak teng mriki ku mata satu simbol bajak laut. Maksud itu ora Indonesia. Angger wong kok ditutupi mripat sitok nak ning daerah mriki ora bajak. Maksud itu mboten menangi Indonesia. Ya contoh kok. Yang jelas nyata nih, kalau dalam mazhab Syafi'i auratnya perempuan itu semua tubuhnya kecuali di sholat. Kalau di sholat itu malah kecuali wajah dan kaki. Tapi kalau di luar sholat itu semua. Tapi kalau menurut mazhab Abu Hanifah di luar sholat pun wajah itu udah aurat. Karena pikir Abu Hanifah anak wajah rakyat itu malah resot dikenali. Misalnya bujur di roket digandeng bujur Mustafa, kok padha kok jilbaban bujur Mustafa digandeng. Oke, barang apa dulu? Malahnya cara Abu Hanifah justru wajahnya kudu dibuka ben dikenali. Malahnya hakikat kita ini sering intikal pada jadi kalau kiai-kiai Indonesia termasuk pulau piyambak, mbak-mbak pulau ya jilbaban itu madzhab nopo Hanafi, karena Hanafi yang mengatakan wajah di luar sholat itu tidak aurat. Nah Syafi'i itu aurat. Jadi kita sebenarnya ya rontok-rontok Hanafi, berhubung raros pokoknya dilakoni. Wah raros itu penak nopo. Mulanya orang peneliti sanggeng Mesir udarani anak Indonesia Hanafiyun atau kau ini mana? Betul raine dibuka, itu khas mantap. Ini orang ramai dia jual sang ini. Kalau kan sering kadang ditamu sanggeng Mesir. Mesir saya kan juga gaya. Era saat ini kan mahasiswa doktor barang kan banyak studi banding kadang rawat Indonesia. Nah, di antara ulama muda di antara yang ditemuin itu saya. Wah orang milih burung roh. Tapi suatu saat pasti roh. Ini kan. Yo mereka ya duit datang. Biasanya bakal datang Gus Koyum, mereka Koyum ini. Bahwa datang Gus Syukur. Biasanya ada sekian ulama muda yang ditemuin. Tentu yang di sepuh juga banyak. Biasanya tanya jawab. Maaf saru mazhabi ahli adzal bila. Tak jawab Syafi'i gak ngandel. Mereka pakaiannya itu. Datang pulang. Itu peneliti takok sendiri rumah orang. Biar. Ya ini biar tamu ya dia saunung nimbus tulus ini ya jadi kira ya sebab nuzul itu seperti itu ya sementing kita itu duwe bojo atau duwe keluarga sing yo rohna falai duwe gaya pakaian sing dadekno perempuan tadi gak dilecehkan ya semilah misalnya jilbaban ambek judes kan gak dilecehno jilbaban ambek gowo mercy ora dileceh jilbaban numpak ontel kok bakul jamu liwat daerah yang fase ini tiga dolanan lah saya ini ya ada ojo liwat lah terus dia liwat numpak tronton atau numpak ninja lu ini cara kalau dibedai cawe dok liwat daerah yang fase numpak ninja sampai melaku podo-podo iso ada cawe dok solihah liwat daerah yang fase melaku jilbaban tuh ya sampai numpak ninja atau aku wajib numpak ninja karena mempercepat laju penyelamatan kan ngono. Lah tapi cawe tok kono Pak Ninja mirip wong lanang, tapi kan luwe aman. Oh mikir kan, lanang-lanang melarat terus cawe tok numpak Ninja wah serawat kelas kuwi. Apa meneh numpak Ferrari ya lara-lara. Sing penting butuhe ku aman apa? Tentang pelaku. Oh mengkerep. Wedi. Lanang kire-kire roh tau-tau. Pokoke butuhe ku sing gawe pangeran udzalika adna ayu arafna
fala yu'dzan. Iku kuncine. Dikenali kemudian tidak dileceh. Ukurane opo yo wis relatif. Wis takik yo, yakin yo. Ya semua sak ngene-ngene semua. Iki kok wong Mesir paham ra paham tak mandek. Lho bingung nek ditamoni wong Mesir, wong Afgan karena dekne neliti. Wis ngono iku ngene. Kandhani ora ngandel. Lah dekne ya dokter ya isin to langsung ngandel. Aku ya maklumin. Masa dokter peneliti kok dikandani langsung ngandel kan koyo wong kok. Jadi dia bantah itu tak anggap disiplin akademik, pantas wong pinter kan bantah. Lah aku pantas wong apian ya menengah jadi. Sesuai jagal gak? Ya mampu. Kok menang dari biasanya seneng munadzara, seneng debat. Nah wis saya ini soibul be. Jadi api itu seneng. Sesuai ra bakat sih, bakat carane mlebu swarga. Apik. Mergo fikih wis mari ngundang debat, di mana-mana fikih ngundang debat karena fikih itu kan tidak mansus. Saya ulang lagi ya. Fikih itu tidak mansus, tidak dinas Quran dan hadis, tapi disimpulkan. Di mana-mana kesimpulan itu kan wong beda. Wong jenenge wae kesim. Sekarang sampean saya tanya. Ya sampean sekarang saya tanya. Sebaiknya itu perempuan itu sering keluar apa enggak? Faktanya sing ra tau metu malah jadi korban trafficking. Sing ra tau metu, ra tau sekolah itu korban trafficking. Sing mahasiswa engkek-engkek karena terpelajar sadar haknya wanita apalagi kenal Komnas HAM, Komnas perempuan, enggak korban trafficking. Nah delok ngono sing sering metu luwih aman timbang sing ra metu mergo kebodhon. Nah tapi misalnya kowe majib nona ngono sering metu lho sing kecelakaan yo akeh. Lah terus piye Gus ora piye? Pokoke sing penting ora zina, ora maling wis ngono. Tapi nak ngukur carane piye mesti wong saiki misalnya apike wong melarat tasubih. Nak ndelok ngrikakno hisab yo melarat. Tapi nak bangun masjid, nulung santri, nulung kiai yo apik sugih. Lah terus sing apik piye ana takdir ngono ae. Kok kecangkeman. Jadi lha iku fikih. Masyhur. Ana ulama telu kumpul, masyhur delok ning Ihya. Sing sitok ning kowe seneng urip. Seneng ah, urip ora seneng. Lho kuwi ulama sufi kok seneng urip. Mergo aku nak ning dunya sujud ning pangeran, iso salat. Lah nak mati kan nak mlebu swarga. Ning swarga mau kelontok. Allah mangan. Mana aku seneng salat. Salat itu kan bagiane pangeran. Lah nak ning swarga mangan ora bagian. Mulane aku milih ning dunya wae ben iso sujud. Nah ning swarga kan memakan. Sisi tak takut, aku seneng mati tak seneng urip, seneng mati. Aku kangen pangeran. Wong ora kangen pangeran, senengane dunya. Sisi tak takut. Lah kowe milih swarga, milih urip atau milih mati? Aku ku kaulane pangeran. Milih sing dipilihno pangeran. Dene jawab terakhir berarti penak wae. Itu fikih. Terus saya contohkan lagi, susah fikih. Saya pernah ngomong ini, ngaji ini di Pondok Sedekah. Artinya ada saksi banyak kalau saya ngomong. Dan di antara ukuran ilmu bisa diuji oleh ahlul ilmu. Jadi nggak boleh ilmu itu sendiri, harus diuji oleh ahlul ilmu. Saya sempat baca takbirnya begini. Di antara gurunya Imam Syafi'i namanya Sufyan bin Uyainah. Siapa? Sufyan bin Uyainah. Jadi masyhur. Gurunya Imam Syafi'i itu pertama kan Muslim bin Khalid Az-Zanji. Kemudian dia ngaji Sufyan As-Tsauri. Tapi dia alimnya itu di Sufyan bin Uyainah. Setelah dia alim baru ngaji ke Imam Malik. Di Imam Malik selesai ngaji ke Irak di Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Ngaji lagi di Sufyan bin Uyainah. Jadi ngaji itu dua kali. Nah, di antara yang diajarkan Sufyan bin Uyainah itu begini. Ya Syafi'i itu. Ya Syafi'i ini muridnya. Kamu tahu cara kumpul orang? Apa ya guru? Suatu saat Nabi Yahya dengan Nabi Isa itu ketemu. Kan di antara Nabi yang sezaman itu Yahya dan siapa? Isa. Itu ketemu. Sing Nabi Yahya itu amen takok begini, aina khiyaruna. Wong apik ning daerah ndi? Sing Nabi Isa amen takok aina siraruna. Wong elek-elek ku manggon ning ndi? Tapi aku ora ngomong metode dakwah, aku cerita ilmu wae. Ora usah mbok aplikaseno. Mergo hidayat pas-pasan ngene iki ngaplikaseno ilmu apa wae ya ora pas. Mun antuk kowe dakwah ning bar ya ora terus kowe katut. Sing jamin imanem sapa? Gak waning bar ana sing seneng kowe terus kowe mbok ngangen kok rodok nobatno wong ibadah terus akhirnya geli so wae wong kowe iman pas-pasan dibule ki sing katut sing rasa tapi kowe nglarang udah apa kok mbok barno wae ana pangeran
Singkat cerita suatu saat Yahya ini ditanya sama Isa, lima datas alu an khiyarin. Kenapa kamu tanya terus mana daerah terbaik? Yo jare Nabi Yahya, ya saya ingin hidup bersama mereka. Kenapa? Penak, urip wong saleh ku penak. Salat bareng ibadah. Gendena Nabi Yahya takok, kenapa kamu tanya daerah orang-orang nakal? Jare Nabi Isa jawab, saya ini nabi. Nabi, saya ini nabi. Biman jilatit topik, nabi itu ibarat dokter. Yuda wilmar, ngobati wong. Sekarang kalau Anda jadi dokter spesialis untuk sampling satu obat, nyari daerah endemik penyakit apa daerah sehat. Karena itu tugas Anda. Ya, kalau Anda penyuluh aliran sesat, nyari daerah yang sesat apa yang sudah tidak sesat. Sehingga mulai dulu metode kiai kita beda-beda. Ada kiai yang mendakwai wong fasik-fasik kok. Dulu yang masyhur di NU ya Gusmi. Ada kiai yang mendakwai wong soleh-soleh. Banyak kiai-kiai kok. Itu tidak akan selesai karena itu diriwayatkan oleh Imam Syafi'i antara metode Nabi Isa dan Nabi siapa? Tapi ra usah mbok praktekno. Terus kowe ape dakwane bar-bar tok. Aku gak yakin aku untuk ibadah. Jebule bar iku apa sing ayu iki sing elek iki. Tapi kowe ngaramno ya ora usah. Iso wae ana sing tobat, sing rokok. Lah terus piye Gusti Rabi iki pokoke hubungane wong mbek pangeran. Iku ora kok terangno ilmu ngono iku. Ya ilmu iku. Lah iku jenenge istimba. Napa? Istimba. Ya sudah. Makanya kita alhamdulillah kita ini dididik oleh guru-guru yang luar biasa sehingga sanad itu terjaga. Ya sanad itu hanya kita ada gampang suudon ini buatan gampang nopo. Ada ulama sebenarnya kancaran pejabat. Alasannya masuk akal. Nak para pejabat ini iso gawe SK. Misalnya perda Bantul, perda anti narkotika, misalnya anti prostitusi, anti perjudian. Akhirnya orang Satpol PP ngerano anti nopo perjudian. Baru kayak para pejabat iso gawe perda anti perjudian. Mergo dididik ulama. Ya ulama sing mau para pejabat lebih tomak tinggi itu mama. Tapi ya sing salah itu wong suudon kok nang ati. Suudon kok ilmune sithik kecangkeman atine elek. Bariku gegen rasane to. Jadi orang masih dilakoni grup rasane. Ya ayo para pejabat. Subhanallah. Ngono sing kiye tengok-tengok kiye kok tengok-tengok raga wah ora bener karena ini. Dene amben mung support mungkin nek ngomong nek. Kok do urip wong ya tapi iku yo kawulane pangeran, bu gedhingi yo ora kena iku yo kawulane pangeran. Saking pintere pangeran iso gawe wong ngono iki. Tapi itu ndak baik, kurang seperti itu harus ngambil sikap. Nah, cara kula ya tadi sementing ilmu sudah kita riwayatkan. Nabi Yahya senengane urip bena khiyarin nas. Nah Nabi Isa siap urip bena sirorin. Tapi masalahnya nek praktek nopo kowe Nabi Isa. Imanem sepi, Nabi Isa kasih pangeran, apa kepleset? Nabi Isa orang wedok gak sahabat belas, sampai radhi bodoh. Tapi orang wedok sahabat, orang ketok wes sahabat, kok mana? Boleh kok ngenyak Gus? Orang ngenyak ngomong kenyataan, ngenyak radu, soalnya ngomong kenyataan rak sunat. Apa kau orang ngono tenan? Bodoh nih. Pokoknya kau ide bahwa dari keadena, ayo orofna. Kalai. Jadi jelas di asbabun nuzule walaupun kalau waca ya. Ada satu pakaian tertentu di mana pakaian itu menunjukkan perempuan itu mau dan ada pakaian tertentu yang mempertegas perempuan tadi tidak mau. Itu yang perlu diperkuat. Itu tidak hanya pakaian juga sikap, gaya hidup dan sebagainya. Pun dua terus nol. La illam yantahil munafiqun lamun ora mendo sapa al munafiquna la in lamu qasamin lam ya illam yantahil lamun ora mendo sapa al munafiquna pira-pira munafiq. Anifaqim sangking sifat munafike munafiki. Waladina lan wong akeh fi qulubi kang iku tetep ing dalam atine wong akeh marudun di sifat loro. Misale di zina kelawan duwe kepinginan apa? Zina. Iku wong loro. Orang-orang munafik ku nak delok wong wedok mukminah kok pakaiane sawangane gelem itu pikiran mereka yo gelem. Ayo repot. Mulane diatur ada pakaian yang menunjukkan ndak mau. Tentu ndak pakaian tok juga sikap yang menunjukkan ndak mau. Wal murjifuna lan wong sing gawe provokasi. Enggak apa nek Jawa maknane provokasi bahasa engkek. Sing gak bahasa milenial.
Sing model bahasa kuno. Orang ngedu-ngedu no. Wal murjifuna lan wong sing nopo? Tukang gawe gaduh fil Madinah tinggal Madinah. Gawe gaduh al mukminina ing boro-boro mukmin. Makane gawe wong mukmin udah direpot. Dikaulihim kelan pengucape wong akeh al murjifun qad atakum teman-teman teko kok sira kabeh sapa ladu musuh. Wasaroyaku mutawi kontingen pasukan sira kabeh putih wis den pateni sapa saroyaku. Awuzimu to den kalahno sapa saroyaku. Jadi orang-orang munafik itu senengane ngabari Muhammad lho saiki sing perang ning Badar kalah. Dalam kalah, saiki wis meh mati. Gampangane orang Islam yang hidup di Medina ketika Kanjeng Nabi dan para sahabat perang di luar, wong Islam sing nunggoni Medina diprovokasi, kowe saiki bila sapa Muhammad yang pasukane wis mati. Karek kowe mbek aku wong Yahudi ning kene, ayo dadi Yahudi wae. Apa jenenge orang provokasi no? Wis pokoke bangsa ngene. Lanu griyan nakayaktine bakal nguasano ingsun ka ing sira. Tak ngekei kemenangan ingsun ka ing sira Muhammad dihim ngalahno munafikin. Elanu salit ton nakayaktine ngekei kekuasaan ingsun ka ing sira alih ngatasi al munafikin. Sumali jawiru na mongko nuli ra iso nanggani sapa al munafikun. Al munafikun nal yahud utamane ka ing sira. Yusakinuna tegese ora iso nanggani sapa wong Yahudi sing munafik ka ing sira fi ing dalem Madinah ila qalian kecuali waktu sing sithik. Sumaya projina mongko den usir sapa para wong Yahudi. Jadi kamane wong Yahudi sing provokasi Kanjeng Nabi atau provokasi sahabat itu mesti ditebir terusir saka napa? Medina. Masyhur zaman Nabi diusir nganti Khaibar, zaman Khaibar diusir ngantos Ariha Palestina. Mane SD teng Israel ku ana pelajaran sing ngusir kowe iku wong Islam. Mane wong Yahudi ku ora iso ora dendam wong Islam. Mata pelajarane iku sing ngusir kowe nganti terlantar ngene iki wong Islam. Mane dendame ngusiri wong Palestina iku pelajarane jeneng ngono. Ya kene lah yang ngakoni, nah itu tahu terjadi. Wong Islam ngusir. Iya. Mal'unina, tor wong Yahudi dilanati kabeh, muadina biseden adono kabeh. Ani rahmati saing rahmat, ai nama tubihi. Ning diwae den temokno sapa Yahudi wujudu kufidu maqatin alat sapa Yahudi wa kutilan den perangi wong Yahudi, takilan kelan den perangi tenan. Ai hukum dikseute hukum diun dalam Yahudi ku ada ikhlas hukum ala jihadil amri ngatasi arah perintah di iklan ikhlas. Jadi wong Yahudi sing duwe niat elek ning gone wong Islam, hukum dasare wong Islam ya wajib